Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari yang penuh rahmat Allah, malam hari juga yang sangat damai. Semoga kita semua damai selalu, dan negara kita Indonesia semoga tentram selalu. Suwe ora jamu pisan godhong telo, nggih Bu nggih. Suwe ra ketemu pisan tambah gelo. Tambah tuwa. Ning ibu-ibu ana sing seneng kok, wah kok iki bagus wae itu ke bocah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan kita wa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah Ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala aidan fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Syahadatal kurama masyayikhinal aiza, kunjuk katur para pepunden kita, khususipun para alim, para ulama, para masyayikh. Al-akhos panjenenganipun Simbah Yai Junardi dalan Simbah Yai Dawail. So sedanten para masyayikh ingkang boten dalem sebat asma karim, setunggal mboko setunggalipun ingkang tansah kita dherek. Sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dalem wonten ing Kukuban Bandungan. Setunggalipun dusun desanipun Derek Jogo Mulya. Ingkang rinten dalu para bini sepuh tansah ndonga nyenyuwun dhateng Gusti, muga-muga putra wayah nduriyah kita sami, khususipun putra wayah nduriyah wonten ing Bandungan Jogo Mulya punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Keranten kita sakniki sadar zaman yang semakin modern. Dan kita teknologi semakin canggih. Kula kemutan rumiyin kula suwan mriki niki dereng wonten HP cemantel ngeten. Nah saniki jiro lupatmu. Ngeri. Wong riyen kula kan sowan mriki mau ning ngaji teng emperan ngoten niku setahun. Kok saniki mbuh panggung. Gaya tenan. Ono tegane barang kok, guys. Iya to, guys. Ngoyo ono kembange. Niki zaman, ngene mboten? Zaman yang semakin canggih. Terus lare sakniki niku Bu. Nggih jane nuwun sewu mboten mung lare, piantun saniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat melarat tatat Joko Duda Prawan Rondo. Niki mbendinten niku sing gugah dolanan mung HP mawon. Nggih napa mboten? Lho tenan. Mbiyen kula mriki jamane temung SMS. Aja lali, menggok ngene iki. Saniki Sherlock.
Gini apa mboten iki? Nggih monggo lah pancen pun tekan zaman. Mboten napa-napa. Ning muga-muga kita saged ginakake HP tersebut dalam zona-zona yang bermasalah. Cocok? Iki pemudane Bandungan koro iku pingin. Rungono Mas. Tenan. Iku sing ngok-ngok dilungi, Bang. Nang kono ngok-ngok kaya ngono. Kaya ono genderuwone. Ngono niki. Nggih mboten? Nuwun sewu. Zaman sakniki kadang duwe HP malah gawe judi online. Nggih mboten? Niki mumpung kula tesih kon ngomong tak ngomong. Ora ana wong sugih mergo judi. Dadi kere pirang-pirang. Nggih napa mboten? Iki aku wegah ndelokake kakang-kakangku ada di Bandungan ana sing judi. Sampluk ya. Kemenan iki. Ora ana wong sukses mergo judi. Nah, akhir tenan ora bengok kene kok. Dadi bangkrut pirang-pirang. Nggih napa mboten? Ndelongsor pirang-pirang. Temenan. Kula mula asring matur mriko-mriki sakniki. Judi niku jawabane mung ngek. Mung napa, Bu? Ngek. Jajal jawab ya. Judi. Nah, temenan ora? Baleni. Judi. Lah mbok tekan subuh lah ngek-ngek. Niku ora main-main. Muga-muga putra wayah khususnya kita panjenengan sami linangkung Bandungan Joko Mulya niki aja ngasek kenal. Wonten nggih Bu nggih? Nah, iki mumpung kelingan sisan tak bablas. Bu, dulu banyak Pak orang yang bahagia dalam keluarga. Nggih mboten? Hidup sejahtera dalam keluarga. Berkualitas sakinah, mawaddah, warahmah. Senajan toh kadang kurang ekonomine, tetep do sabar, nrimo. Biyen, gini mboten? Saiki oke. Keluarga wis cukup ning dadi berantakan gara-gara HP kok judi lho. Judi. Gara-gara HP. Nek nanggon keluarga, gini mboten? Kathah perselingkuhan merajalela. Nah. Ora semang do kandhane. Lah mulane nuwun sewu. Nek perselingkuhan ya ora jawabe ora ngek kok. Meteng ngono. Selingkuh, meteng ngono. Lah temenan. Mulane iki kula kembutan. Bu. Jenengan ngasto HP gunakan untuk komunikasi dengan suami sing do duwe bojo. Nggih mboten? Gunakan untuk komunikasi dengan keluarga. Cocok mboten? Kadang-kadang wong wedok wis duwe bojo, bojone lunga bengi, malah masang status malam ini aku sendiri guys, ngono gajal. Nalare kuwi lak kode perselingkuhan. Akhirnya kono sing komen, mbok kaduse, mbok RT-ne, tak batiri Bu. Temenan kok ngene. Grup Rebana yo komen, aman ora? Ha kiyaine yo iya, Sherlock ngono kacare. Tendiang. Ora karo-karuan. Muga-muga HP monggo tapi gunake sing sak apik-apike. Ngoten nggih? Pangemban Bang Batipun Projo, Satria Menegari, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun wonten ing Bandungan, linangkung Ketua RT RW ingkang tansah kita hormati. Keluarga besar saking Simbah Muklas ingkang dalu punika ngawontenaken inggih punika Hol Bani Muklas. Ngoten nggih? Muga-muga ngamal saenipun Simbah keluarga Simbah Bani Muklas menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga para arwah-arwahipun sak keluarga saking Mbah Muklas sak peminggah, Mbah Muklas sak pengandap sing sampun sowan wonten ngarsane Allah taala saha arwah kita sami Pak tenang mawon niku dipun papanake wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun atur palenggahan punika dados ganjaran nggih Bu nggih. Alhamdulillah waudan saiki ya terang gitu. Iso tenang mawon Bu nek ngundang kiai kondange tetep terang.
Maksudnya kondang boleh ngopo ora kena. Kondang Sherlock asampluk. Niki estu. Agenipun sampun atur pasugatan. Pun Jakarta wau to, Bu. Kula malah hurung lho, malah. Ning ya ora apa-apa engko rencanane ora semang cerewet. Engko bareng ngaji madang bareng cerewet. Ya. Ya, ACC iki saja. A1 aku mau ngomong kok. Madang to, Madang. Ya, saudara. Niki estu kanca-kanca. Janten niku dados amal ingkang dipun tampi Allah kanthi kairing doa jazakumullah ahsanal jazaan kasira. Bapak Ibu rahimakumullah, dalu niki kula janji panggung ngeri niki Pak. Kali kanca-kanca grup Hadroh Sholawat Rebana. Nek tak delok modele menungsane niki mboten saking mriki niki. Kula ana sing paham siji niki. Saking daerah Candi Mulya. Makhluk Candi Mulya. Ketara kok. Wis warep sambu angar aku nang Candi Mulya. Nek karo-karo. Ora gara-gara Sherlock ku ya Kang. Wis kanca-kanca saking tenten Candi Mulya. Derek ngredengaken suasana. Ngoten ya Mas. Niki pancen nganu Bu, rebana niki sampun kondang dumuginipun Amerika Serikat. Ora aku winginane krungu kabar jane rada rebananan nang Israel. Kono minggat nang Israel ngono. Lagi ya bener bener. Motiar. Alhamdulillah wa syukrulillah dipun dukung penuh kalian kanca-kanca kru audio sound system. Bapak Ibu rahimakumullah, kajenge nggen kula ndongeng niku mboten melenceng kalih tema nggih Bu nggih. Tapi ngapunten niki lagi bendeng-bendeng. Ket wingenane niku kula nggih udanan mawon dadi awak niku masyaallah. Nggih niku ngiring bebek nggih udanan. Kapan niku macul udanan. Wingi ngirim batako niku nggo njrampangi menungso-menungso ya udanan. Ngebleki menungso-menungso. Dados intinipun kajenge mboten melenceng kalih tema. Dalu niki ndongeng masalah inggih punika haul. Ngoten nggih. Oke nek kalih kula ndongeng Pak. Awit awal akhir niku mboten ngaji ya, kula niku mboten bangsa ngalim. Mboten bangsa ngalim, mboten bangsa ulama, mung bangsa kiai mawon sing bagian kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Tenan Bu. Ini ada sebuah napa ya, kenang-kenangan khusus karo masyarakat Bandungan niku wis kula ora iso lali. Nalika kula mbiyen urung iso apa-apa niku kondongeng ngasih miki ngene iki Mas, ngene Mas. Nang mriki niki daerah mriki niki. Allah yarham Mbah Sinun. Wis pokoke kudu ngaji. Arep dongeng luweh, arep nyanyi luweh. Kula keling-eling mawon. Bu, menungso gesang wonten ing alam donya iki pancen jane mboten dang. Nggih mboten? Mboten dang. Nek awak dhewe gelem menggalih ayo sing do ngumpul sakmene kae. 100 tahun melih niki awak dhewe pangan rayap. Ora hehehe. Ambo sing saiki kemayu ki sok lha bokonge pangan singkat kremus. Temenan ki. Ngene mboten? Maka kalau kita kadang berpikir yang seperti itu. Iya ya. Omah sing saiki dibangun sok 100 tahun sing arep teko mbuh dinggoni sapa. Iso kenal karo awake dhewe, iso ora kenal. Nggih napa mboten? Sing saiki Tegal sawah awak dhewe paculi, Pak. 100 tahun meneh mbuh paculi sapa. Iso kenal karo dhewe, iso ora kenal. Bahkan wis ora dipaculi, wis dadi pabrik. Lah. Nggih to? Niki ngoten niku. Mula awak dhewe niku harus ingat bahwa hidup manusia hanyalah sementara. Ngoten lho Bu. Niki wani no cara gampangane A1 manusia itu hanya sementara. Lah kok sementara to? Dik Saiful. Niki apik pun ilang wis ngok-ngok ilang ngoten. Nah kok hanya sementara to Dik Saiful? Lah iya to Bu. Manusia hidup dalam dunia niki nek kita teliti gitu Kang. Hanya 3 zaman, 3 mangsa. Ajal. 1 zaman yang sudah kita lalui. Niku jenengane masa kok masalah ki piye to, Mbah? Masa lalu kok masalah gitu. Menjawab karo merem masalah. Masa lalu. Nggih mboten? Temenan, Bu.
Kita pernah hidup di masa lalu. Laju. Lalu bagaimana Dek Saiful? Nah, ibu-ibu nak kalih kan lo Dek. Lo lo ya. Wong umur kula ki nek saniki nek tak hitung-hitung sampai seprono seperti niki ya nek ora 19 20 lah. Ora percaya. Ya nek cewek-cewek Mas. Dek Iful dalem. Lalu bagaimana cara kita mensikapi hidup di masa lalu kita? Loh. Satu, temut-temut. Perbanyaklah kita membaca istighfar. Karena yakin ngainul yakin awak dhewe ke jenengane menusa. Pancen menusa ke menus kakean dosa ning ora rum mangsa. Loh niki. Pun dokai wae maca istighfar untuk masa lalu kita. Ya ujare wong lanang sing wis do ketunan, manadonan, luwih-luwih nganggo serbanan, jagong nang panggung, ngono ra ndek dosa. Halah. Pret. Ya ora njuk malah ukih ya ora kowe kok ngomong aku malah ukih dhewe tampuk tenan. Ya padha karo kaya padha. Nemenan wong lanang ya akeh dosane. Nah didelok ngoten iki pas ngaji ngeten iki ketunan, jajasan, sarungan, metengkreng ngrungokke pengajian kae. Halah. Ini wong kadang-kadang saniki ki akeh to. Wong lanang sing cok goroh niki dosa-dosa sing ngeten-ngeten mawon niku lah. Sing cok goroh karo bojone. Wonten mboten, Bu? Lah, wonge ya teko. Nah, modar sampean, Kang. Jujur yuk, jujur. Nangis ora nang panggung? Ah! Mbok aturan. Kowe wong wadon kon bubar ngono lah. Yang pancen kan biyen nang ngaji Ramadan cocok pancen nang. Ora dadi ngono wae lah. Ya, Kang. Ngece nek ngono kuwi kok kan menyakiti aku. Ngono nang panggung. Ning ya ora apa-apa nang panggung ya wonge akeh. Akeh sing cok ngono ki rombongan iki lho. Wis cetok ACC A1 ki rombongane kuwi. Ya cara jujur ya cara jujur. Cara wonge nang panggung tak tampa wong-wonge lanang ya akeh nang panggung. Tak tampa. Ning ling jagong nang isor mau nang kursi. Kijane sampean ki ana masalah apa to karo aku jane. Asem tenan ya. Kursi. Pekoleh men. Ning kadang ya iya. Lah wong takoni sing wadon duwe duit, Mas. Buat duit wae ora ana duit. Blas. Duit wae. Sok nek ana tak wae. Waduh. Nek ana tak wae. Begitu metu tekan Kali Kijing, dilalah nang pertelon Kali Kijing kepethuk Sri Randane selamat. Ajak mie ayam nang salaman ajal. Masya Allah. Kuwi ya dosa, Kang. Kita harus sadar, nggih mboten? Bahwa perempuan sing wis dadi bojone awake dhewe lho, Kang. Niku juga berkorban banyak. Nggih, Bu nggih. Bu. Iki senjata makan tuan. Asem kok. Enak terus ya wagu. Nih wong wadon pancen wis berkorban. Temenan. Jajal meninggalkan bapak gitu, Bu. Baru di bojo ki lah. Meninggalkan ibu. Iki kok diutek kowe to calon rasane iki malah dadi elek kepriye to, Mas? Nek wis apik ora mang dudek malah bandeng-bandeng kan gitu. Sabar Mas, sabar. Iya to ki. Tenang Mas, tenang. Engko nek pancen angel ngeset, nyerah aku medun tak ngeset dhewe. Mungkin itu tukang ngeset pada akhirnya. Apik wis tukang son tak duwake swarga. Lho temenan ya Bu ya. Temenan awak dhewe jenengan ki termasuk korban. Beberapa korban termasuk ninggalke adik, ninggalke Mbok Ayu demi napa? Ngitik melu sing lanang. Ngitik ini bahasa Indonesia apa, Mas? Nah, ngintil lah. Mengintilkan diri. Bahkan sampai memetengkan diri, memblendingkan diri, memanakkan diri. Mula dadi wong lanang aja cocok nglarake utawa ngapusi karo bojo wedok. Cocok? Nah, wong lanang ki dituntut tanggung jawab. Eling-eling lho, Kang. Ning semono uga wong wadon dituntut setia, ora hehehe. Lah nggih mboten? Lah wong kadang-kadang ngajine mono ya rono rene.
kudunge ngasek keser-keser. Kelambine gamis nang ndi to jeng selapanan gesel. Selapanan rono rene ya apik Kang. Wis selapan rono niki apik, jos. Gitu. Ning kadang selapanan rono rene. Lah kok malah nek si lanang nyambut gawe le nyanyi per supir. Aja nengah-nengah. Per mampir bojoku ra nang omah. Lha yo karepe iki kepriye? Wong wadon kuwi dituntut setia. Ngono lho yu. Paham ora? Kowe rungokno tenan lho iki membimbing keluarga namanya. Agar keluarga kita niku dadi tentrem. Allahumma ngono. Yo wong wadon kuwi yo nuwun sewu, ngaji srana rene. Kula kadang ngomong, "Alah, arep ngaji rono rene." Kudunge jilbabe keser-keser. Nek karo sing lanang kok galake kok kethek angkrem. Lah, ana apa ora? Yo Kang yo. Yes, kosong-kosong. Lah saiki ana wong wadon sing senengane maido wae karo sing lanang yo pirang. Oh wis aja jok maido. Ndak kakean dosa. Nggih mboten? Ngono lho. Masa lalu biarkanlah berlalu, jangan kau ungkit-ungkit kembali. Ora malah anggere sing lanang ge ora gablek duit le ngomong, "Allah, urip seprono-seprene nang Bandungan mung tambah anak tok." Ngerti yo kaya ngene aku ki biyen dipek polisi. Polisi tidur. Edian. Aku ki yo mbiyen dipacar tentara, ya tentara karnaval. Wong urip ki mung sawang sinawang. Nggih mboten? Mulane masa lalu kita karena kita ki manusia yang mana manusia pasti mahalul khotok wanisyan okeh dosane yo dos regep maca istighfar. Cocok? Jajal. Astaghfirullah Rabbal baroya. Rakar go kipot to. Oh, wedhus panjenengan. Oh, keri oh. Ya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan sholihan ngamalan makbulan. 1 2 3 Astaghfirullah Rabbal baroya. Astaghfirullah minal khataya. Zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan amalan makbulan. Ayo sama-sama tuh. Astaghfirullah dengan beristighfar. Astaghfirullah minal khataya amalan salihan lanjut makbulan. Ya Allah Gusti hamba bukan ahli syurga, namun mampu ya api ya Allah Gusti hamba bukan ahli syurga, namun sakitnya api bersama ya Rabb mohon ampunannya. Hamba
bersujud ya mohon ampunannya. Ayo Rabbi zidni ilman nafi'an ووافقني عملا صالحا satu lagi ya Allah hamba sadar tiap hari hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar setiap umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Hamba memohon ya Rabbi segenap ampunannya. Hamba meminta ya Rabbi agar engkau dapat rahmatnya. Astagfirullah minal khataya. Zidni ilman nafi'an ya wafiqani ngamalan salihan ngamalan maqbulan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Pun niki oleh-oleh setunggal. Timut-timut hidup banyaklah membaca istighfar. Ngoten lho, ya oleh maca ya ora kemudu kaya kula. Malah keselek mati. Wong sepuh ya teko astagfirullah. Hal ngandin ngono. Nggih Bu nggih. Temenan ora semang tiru-tiru. Ya Allah. Gaji lepet malah ser mati. Lodyong. Nggih, iki khusus kok wong-wong sing bagian ngene iki sing wah. Sing jos spesial. Larang tendang sisan. Dubleh kok. Wakone nang Candi Mulya tak murah-murahake ora payu-payu kok. Amplok. Iya. Bapak Ibu rahimakumullah, niki oleh-oleh setunggal. Nah, men jenengan mantep. Kula niku kemutan nalika kula riyen mirengake. Nalika kula nate ngaji lah mireng. Dawuh masyayikh karo guru niku Kanjeng Nabi ngendikake ngeten iki. Nek mboten klintu. Man aktsara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rawahu Ahmad wal Hakim. Artosipun ngeten. Sing sapa wonge seneng ngakeh-ngakehke maca istighfar. Timut-timut Bu. Astagfirullah. Siji nek susah arep diparingi bunga. Mula wong niku nek sing sregep maca istighfar Kang, kaya-kaya ki ora duwe susah, kaya-kaya lho. Temenin kuwi. Ning awak dhewe niku lak kadang cok kuwalik Kang. Ibu-ibu barang cok kuwalik. Angger wis susah gek wae setipar. Iya apa ora? Angger gek susah wis gek wae istighfar. Woi ibu-ibu nek maca istighfar ngasek nangis, Pak. Ana apa yo ana apa? Wis muga-muga dosane digapura. Iki ki ora masalah dosa, astagfirullah. Iki ibu Bandungan ngene. Iki ora masalah dosa, astagfirullah. Lah masalah ki apa? Aku ki atine ki susah. Ngopo? Nyatane aku ki wis tuwa, anake pirang-pirang. Bojone aku kayak kedanan karo rondo kali kijing. Modar. Wong kok cok kaya ngono. Nyatane kono gen mentuk-mentuk.
Ingin mendul. Aku mau nulis tuh. Lah sapa kali ki jenenge sapa ya Allah. Wong jarane kancane kerja. Wong iki ora kerja malah lunga sebele wong loro. Kaya ngono kok nangis lasik kaya. Wis teko nengke wae. Engko anggere potho lak mari dhewe. Nek ora anggere jebluk kentange lak mari dhewe. Apa kowe yo? Lho temen niku ke zaman wis ora dadi. Cara ibarat untuke wis lara, mbok ngombe obat tetep lara. Ngene mboten? Temenan. Mulane sadurunge untune lara ki do dijaga. Sadurunge do susah do maca istighfar. Ngono lho yu. Temenan. Mbok bojone kaya ngono nek ahli maca istighfar santai astagfirullah. Ngono santai. Tenan. Alah ya luweh manyen gek duwe gablek duit entek lah ya lotong. Ndi temenan niku teko sing santai. Nggih Bu nggih. Siji, nomor lorone wong sing sregep maca istighfar niku bakal diparingi napa? Kejembaran samudayanipun. Ngoten. Lah nomor 3 niki sing istimewa melih wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bakal paring rezeki dari arah ingkang dereng kita ngartosi. Lah niki tak terangake. Nek kula matur bab rezeki, Pak, yo jenengan aja langsung menggalih mung duit karo daharan. Nggih mboten? Rezeki niku yang terindah bagi orang yang beriman lho maksudnya lho. Beriman, berislam, rezeki terindah niku napa? Sregepe ibadah. Awake sehat. Niku rezeki yo. Ora main-main. Jenengan kursine empuk-empuk nang omah ngeten iki anyar-anyar nek bokonge wudunen. Ora hehe yo. Wajal sak boko kok wudun kabeh ngajal. Apa ren jagonge sik jengking ya man. Kon jago malah ngene iki eliyu ngono. Ngene mboten. Temenan. HP-ne iPhone. Sing regane les larang puluhan juta. Ha ning mripate rembesen terus. Nek aku ya wegah. Full. Kowe tak wehi iPhone. Yo. Ning matamu rembesen nak tapuk. Wegah nek kula Bang. Nggih mboten? Manten anyar. Wah. Jare sing paling indah hidup itu manten baru. Arep manten anyar nek malam pertama sing lanang toko anyang-anyangan ngono gak Cal? Wis susah ra hehe. Jan ras itu perang temenan lho. Arep pecet-pecet to ya serah. Wis muga-muga niki to kae le maca istighfar. Ning kadang-kadang lak mboten, Pak. Kon maca Quran ngakune wis kuwur. Kon maca sholawat nek ora bareng-bareng ora semangat. Setepar ora tahu. Nek muni maca tanggane kok le khusyuk. Niki lho. Nek gelem jujur yu, nek gelem jujur. Sing cok glendeng kuwi wong lanang apa wong wedok? 100 guys. Tetep wong wedok. Nggih mboten? Wong wedok. Nek wong lanang ki langka glendeng yo ora semang cerewet sampean. Wong lanang niku alah temenan. Wong lanang ki nek ketemu dadi siji paling mung adu rokok. Engko njuk karo ngopi, ya Kang. Ngopi. Kopine diombe ora ana kok anane teh kok ya ora apa-apa. Iki wong lanang. Teh enak ora? Terus rada adem ora patek nganu. Ning kopine urung. Oh ya orang kok nusul kopine kok ya cerewet. Bismillah. Ya to yu. Lah lebar ngopi biasane nek wong lanang njuk ndongeng kerjaan. Ngoten lho Kang. Kerjaane aku kok ketoke kok rada sendet ya. Piye nggon pabrik sampean ndok ana lowongan? Lah enggak jang tak ngomong karo bose. Impo-impo. Ngene mboten? Ya jujur nek rada suwi pancen rada melenceng ndongengke rondo pancen. Ayo temen kayak modele kayak. Mana sing batik kayak. Ya. Padha karo kiyaine remuk. Waduh ya. Ayo temenan. Kalau dongeng mempeng ae Mas. Wah, iki apik kae ono rondoane. Kutur kae nek dopen iki apik wong kae
rondo ning ditinggal mati. Ngono ceritane ya ta. Atenane. Oh, anake tur cilik-cilik iku dhewe ngopeni bocah yatim. Apik ngoten niku. Lah wis dongeng mempeng ngoten niku, kali-kali teko kaduse kutuk-kutuk. Apa dongeng apa? Rondo kae jare apik. Apik apa? Wong kae iki sing lanang le mati ki le ngenes. Hah? Dadi ora apik. Mulane ya Bu yo, urip nang alam donya teko dokae maca istighfar. Astagfirullah hal azim. Apalagi zaman yang semakin ngeri Bu saniki. Wis pokoke lambene dilemes-lemesi gawe maca istighfar apa meneh iki sedilek meneh sesasi meneh arep teko bulan suci Ramadan. Poso sedina mbededeg nek jenengan ora leren ring glendeng tangga. Alah muspro. Weh, soalnya kula iki kan biyen lho anggere ngelirik ibu-ibu Bandungan kok tak delokke kok lambene tipis-tipis ngono lho, Mas. Niku lak akeh niku. Wong wadon niku anggere lambene tipis ki cerewete setengah mudar. Tenan, Mas. Nggih A1 bahaya. Ah tenan. Nek sing lambene kandel pancen apik. Terus pipine mentuk-mentuk, awake gemoy. Wah. Ini niku ora cerewet ning 12 setengah mudar. Eleyo. Mulane urip kita kae maca istighfar apa selawat ngono lah ya sapik. Allahumma amin ya Bu ya. Pun ndak ora rampung wong kula arep nerangake 3 zaman. Yang kedua, kita hidup di masa yang sedang kita lalui. Lah sekarang niki Pak. Eling-eling Bu. Yo. Bagaimana lagi cara kita mengsikapi di zaman yang sedang kita lalui, Deiful? Oke. Kalau masa lalu itu banyaklah istighfar. Kalau yang sedang kita lalui ini Bu, banyaklah bersyukur. Urip kita kae syukure sithikno ngangkluwe. Cocok? Matuk ning angel Pak. Nek guru muni akeh syukure sithikno ngangkluwe. Alah. Kuwi godhong gedang godhong pakel, ngomong gampang nglakoni sebab ana urusan karo ati. Wong sing iso syukur nang ngarsane pangeran kuwi wong sing iso nata atine. Nggih napa mboten? Temenan. Bahayane Pak niki. Bahayane wong sing ora gelem syukur niki mengke timbul penyakit iri, drengki, srei, jahil, metakil, pukil. Wis yakin A1 ngoten niku. Lanjut sing paling bahaya meneh niki ora ridho kodok lan kodare Allah Subhanahu wa taala. Sepatu sing paling penak. Mendino kok mung udan wae. Nah niki lho, lekas lho. Njuk kapan terange kaya ngene iki arep nyambut gawe kepriye? Lah njuk awak dhewe kaya nyalahke Gusti Allah to. Gajal. Lah wong Gusti kok disalahake. Saman ngerti apa ora? Saiki akeh udan wae kaya ngene ngerti napa mboten? Supayane tetanduran lemu. Cocok. Wis ngono wae disyukuri. Ngono. Udan wae akhire banjir ana-ana. Lho, justru anane banjir, Pak. Justru anane banjir teng Sumatera, anane banjir wonten ing Aceh niki nuduhke maling-maling kayu. Nah. Niku men konangan. Lagi mboten? Nek nggon dhewe ya ora ana banjir wong ora ana wong tukang nebang kayu, maling kayu. Cara ngetok tuku ya to Kang. Oh, wong Jawa kok dilawan. Lah nek kono niku tenan. Mula kula winginane nggih rada gumun. Ana sing beritake bahwa kayu-kayu yang dibawa banjir itu adalah apa niku roboh karena angin, ya, tumbang karena angin. Nah ini wong gambari wae nuwun sewu lho. Kayune wae genah ketokane wi rajin ndak ya angin. Kenalane saka ngendi Jal? Apa angine kuwi pancen duwe singso? Niki Pak Presiden kudu dicek niki. Nek pancen ngono berarti angin nang Indonesia wis do duwe singso. Yuk dinomeri.
Angin edan, Bu. Waras ora ngoten niku. Nggih mboten? Lah kon ra banjir kepiye wong kayu dari gunduli. Ya toh? Hutan-hutan dari rampok sing ora karu-karuan. Jajal. Kula niku kadang cok ngomong ngeten iki. Dalam sejarah, Pak, dalam sejarah. Niku lho, mbiyen iki dijajah karo Belanda. Nggih mboten? Dijajah karo manca negara ratusan tahun. Kayune wutuh kok, Bu. Hutane wutuh kok. Nggih mboten? Gunungane wutuh. Lah kok saiki bareng wis merdeka, gunung bablas, kayu entek. Laut diuruk, yo arep kepriye? Jajal. Mulane monggo urip ki do kae syukure alhamdulillah. Ndak ora ridho karo qadar qadane Gusti Allah. Wong wis ora syukur yu, penyakit yang membesar adalah iri. Akhirnya napa? Cok wonten mboten? Wong sing iri karo sugih tangga, ana apa ora? Nah, nek iki wonge teko nek iki. Ning ora nang panggung, yakin ora nang panggung. A1 ora nang panggung, ora nang panggung. Ora, wonge semerem-merem nang kono kae kok. Jejer salon semerem-merem wonge. Men, ngrungokke lho, ngrungokke Kang, ngrungokke Kang. Apa-apa nang panggung ya aku rugi kok ya. Urip niku ngeten niku, pun deling-eling. Urip niku mboten sah iri karo sugih tangga, mboten sah drengki karo mulyane sedulur. Cocok? Ya wong sakniki kadang-kadang ngono, Kang. Kakang Adi wae lho, kok ora takon-takonan. Mung gara-gara warisan. Yuk nalari lho, Kang. Kok li remeh men. Mung gara-gara niki conten nalika urip mono, nalika urung dadi bojo guyub. Wong lanang kabeh loro, telu lanang-lanang upamane guyub. Bareng wis duwe bojo, gara-gara ora guyub ki provokatore Tun karo Sri, karo Nur, karo Tuti, karo Yati. Ya provokatore sing wadon kuwi. Bola ibu-ibu aja dadi provokator ya Bu ya. Kadang kan cok ana ngene. Kae delok. Bagiane adine, panenane rono rene. Ora kaya bagiane sampean mung alang-alang. Tanduri popo modar, tanduri kentang kuwi. Akhirnya sing lanang mangkrak. Ya wis tak omong karo Pak Lurah, gajal tak urusi. Wis to Kang. Wong kakah kuwi ora kokoh. Nggih mboten? Wong tuwa mbagai warisan ki wis adil. Mbah Muklas mbagai warisan karo putra-putrane ya adil. Cocok? Sing ngombo mungkin biyen ra ana dalan, Kang, tak kandhani. Sing ciut mungkin pancen wis ana dalan utawa mangku dalan. Ngono lho. Aja njuk malah mbang sindi mbang siladan lemune ora adil. Yo ndadekake atine rusak. Nggih mboten? Mulane disyukuri. Lah bisane syukur pancen atine didandani. Yuk selawatan yuk. La re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra Bombo ati iku limo ing mernane maca Quran angen-angen samarane ping pindhone salat ila kono ping telune wong kang salat kumpulana ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ilmihi salatan daimatan bidawabi
Nalar iki do nang ndi? Wong genah tombo ati ana 5 gak oleh 3 kok mak greng leren iki lho yo. Lah iki lho nalar cundel ngene iki. Ngandhani nalar iki lho. Genah 5 gak oleh 3 kok. Kurang loro greng. Lah sing loro melu sapa? Ra cetha. Jangkrik. Wis mangkel aku nang kene. Nek masalah madang iki engko, wong nyong urung madang. Iki asem tenan gimana. Wis ora apa-apa iki ya. Yo, lanjut ya. Mosok sing loro arep melu. Wah, wis ora cetha meneh. Aja melu sapa? Lanjut. Oke. La re ra re ra re ra re ra re ra. Wasik setan badan belakang. Kowe ora bang nilokke aku. Suwe. Melu suwe. Ini berdedek loh. Rasa menghina. Asem menyenana. Lanjut. Ping papat dikir wengi ingkang suwe ping limane watane rawe ana salah sawijine sapa bisa andragani insyaallah tungane ten sebatani ayo sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad la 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 nadadama bila salatan daiman dawamul ilahi. Sallu ala nabi. Allahumma shalli alaihi. Ket biyen yo yu. Awit kula mriki kula biyen nganggo pit motor. Masa saiki kula gonta-ganti pesawat. Saiki kula nggawa helikopter kok yu. Temenan nggih nggawa helikopter. Niku ki maksude kula ngeten lho. Ken biyen iki rasane kok lagu mung anane tombo ati wae. Padahal nek ana tambane kudune kan ana larane, Kang. Niku kudune ki larane ki dibahas lho. Wong edan mo duwe tombo ora ngerti lara. Gajal. Nek ana tambane ora ngerti larane lak iso keliru. Mosok wong mules kon ngombe parameh. Nalare kepriye iki, Gajal? Gajal, ya temenan to. Ana wong ndase kok malah kon ngombe kalpanak. Ya wis ora cucuk. Mulane kudune ngerti ki larane ati ki apa. Nggih Bu nggih. Yo iki perdana. Lagu Loro Ati. Wah. Iki engko diinganu lho ya. Dikembangke pamerke nang Candi Mulya. Jadi kanca-kanca Candi Mulya munggah rono kae tekane pakis ngablak. Bablas tekane kopeng. Iya. Ada apa sih di sana? Masuk zaroh guys, zaroh. Nang kopeng kuwi akeh makom. Nggih Mbah nggih. Makom para syekh. Syekh warna-warna. Syekh rusak. Wis ora semangono lah, Mbah. Lah ngopo rono-rono barang. Sama sing glendak-glendak 150 oleh ngono sama. Wong edian. Wis, yo iki perdana iki lagu terbaru dari kanca-kanca Handroh. Napa nih Mas? Jenengan Mas? Palapatah. Buat abot labe iki sing apik. Oh labe iki do bobrok ora. Iki kanca-kanca. Niki apik lho lagu. Lagune mirenge nggih Bu nggih. Yo Mas yo. Ra
rera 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 ayo ayo rera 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 loro ati limo ing wernane nomor siji presota gane gelange gedhi nomor loro asiko bojone nomor telu ran duwe duwit sirahe goblok kuwi setan tenan kuwi nek terus iki sing apik to wong nomor 3 ran duwe duit kok sirahe mumet ngelu setan panjenengan sirahe mumet lho wah ketemu bola petruk sirahe mumet ning ya ngelu karo mumet meh padha Mas. Lanjut. Nomor papa. Rambut duit pacar minggat. Nomor 5 bondo entek kereti ron. Salah siji kadang ono sing lakoni. Ada sing sabar yen ora sabar cepet mudan sampai lagu apik tenan iki lagu jos tenan iki jos kuwi lara kabeh lho iki lho temenan kok sing nomor 1 tanggane nganggo gelang angger muni kondangan ya mong apa laz apa nyene Jo. Mudar Jo. Tenang Jo. Karo aku santai. Mati tak kabari. Nek mati pet tenan sampluk pok. Niki temenan lho Bu. Wis mulane ya uripe pancen kudu atike ditata kok. Nggih mboten? Wan ora ditata ngono kuwi nyodok kancane lho. Alah ketok kok Mas enom to. Enom apa sing iki? Enom apa? Wong kae kok le tuku kele online lho. Elak sosasi meneh ijo. Ya ta? Tinggal selingkuh bojone ya lara. Nggih mboten? Mulane do sing syukur karo Gusti. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Sapa sing akeh syukure bakal ditambah kenikmatane. Sapa sing ingkar bakal nampa siksane. Lah syukur niku nggih werna-werna termasuk kaya dalu niki. Keluarga ageng Simbah Muklas syukur karo Gusti Allah, duwe rejeki jo eling. Karo mbah-mbahne, nggih mboten? Karo pakne, nggih niku termasuke. Niku syukron bil arkan niki. Syukron bil arkan ngeten iki Pak. Duamini lan mboten wis ganjaran tetep karena sudah mengeluarkan bizaza. Nah gitu. Ya biaya Mas. Snack daharan yo biaya. Ini mboten? Sound system panggung yo nyewa. Nggih mboten? Nyewa. Rebana saka Candi Mulya. Itu sambatan tapuk. Ya ini ora mirang-mirangke keluarga Mbah Muklas. Ora ketang sithik keteng wono tetepang ngawur wae sambatang. Ya wis. Ya wis ora apa-apa. Manyen kau dhewe ku duwe ikhlasan kok. Ngundang kiai kon ngene-ngene. Kon dongeng, kon gedubrung. Nyangoni mboten ngaten iki. Ning pancen nek kiai kudu ikhlas kok, temen. Oh iya. Jenengane layas tarubi ayatis samanang kolila.
Aja mbok dol ayate Allah kelawan rega donya sing setitik. Nggih mboten? Arep adol sing larang sisan. Ngono lho. Temenan aja didol. Kiai iki kudu ikhlas. Ora kena ana kiai ngaji kok ngarep-arep pesangon. Saru. Ning kan luwih saru nek sing ngundang babar blas ora. Ya to. Ya kowe mau lah masalah. Ya biasane lah biasane. Bolane kan niki lah syukron bil arkan. Nggih mboten? Niki syukur niku werna-werna. Lah sing nomor loro, syukron bil jinan, syukur bangsa ati. Duwe ati ki sing mantep. Pun ngeten iki. Nuwun sewu kula tak ndongeng ati. Pun ngantuk dereng, Mbah? Ya ora manggiri ngantuk wong suwi ora ketemu kok. Kula ki terakhir teng mriki tahun pira to, Kang? Kula ki jane tenan yu. Kangen banget karo sedulur Bandungan mriki pol kangene. Lah ning ora tau diundang yo. Zaman ki kepriye to ki? Ah iya to. Kula ki wis tau yu, pancen jujur ya. Suwi sangat kula niku wis ora payu ngaji lah pancen lah. Lekas kula gawe ini batako panjenengan. Aku gawe ngepruki ke bolo-bolo kae. Takon nukur jarak lho keprok-keprokake. Tenan, yo ana pengajian iki kayane rame kae to. Nggih nanggon desa mriku lah, pokoke nah kula ora arep omong-omong. Kula ki teko-teko. Lah kok panitiane ana sing grundelan. Wah, edan, Bro. Apa? Ana ki bandangan ngono kecal. Aku ya ora teko to jane. Isin to. Mulane kula jane kangen. Pun saniki bahas ati nggih. Ngeten, Mbah, Budhe. Jenengan niku tak presani yeswa-yeswa niku mun rata-rata 60, 70, 80. Ngoten nggih. Niki 50 lah, 50 minggal lah bahasane. Ngeten nggih. Ngeten, Pak, Bu. Yeswa kuwi nek selot sepuh demut-demut. Wong niku nek selot tuwa, perkara kuwi selot werna-werna. Deling-eling tenan lho yu. Tenan iki. Niku kabeh perkara ki aja lebokke nang ati, ndak marai semumpek, marai mbesesek, marai ra karu-karuan. Nggih mboten? Nalika nome jenengan to, Mbah. Nalika nome jenengan Budhe, niku riyen niku paling masalahe mung bab ekonomi. Upama nggih lho. Lah nek sakniki duwe mantu ketambahan masalah karo mantu. Mula niku ora semang lebokke teng ati. Tokke los. Uripke sing los. Kok dol nek los dol ki goblok. Nek los dol kuwi gemblung. Los ora rewel, ngono lho. Nggih Bu nggih. Mboten usah lebokke nang ati. Eling-eling tenan lho niki. Upama ana meneh duwe anak sukses kok ndilalah rada lali karo jenengan surat tilik. Ora semang dipikir jero-jero. Paham mboten? Mengko nek napa mawon kok dilebokke nang ati, demut-demut. Niki nek cara HP kuwi njuk lemot. Kakek sing disimpen ki HP lemot. Munggahe ngebleng. Ngono lho yu. Lah nek menungso, ku nek lemote menungso niku biasane susah gering. Nek ngeblengi menungso stroke ringan. Ngangger sampean ki iso ngebleng, stroke ringan, akhirnya kuru-kuru njuk mati. Eling mulan-mulane nggih Mbah nggih. Napa mawon mboten usah dilebokke teng ati. Lah njuk ati ki gawe apa Dek Saipul? Lah, kula kudu eling ala bidzikrillahi tatmainul qulub. Ati kuwi nggo dzikir eling karo Gusti Allah, ora nggo gawe bundeli mantu, bundeli anak, nggo gawe nguger wedhus. Nguger apa kok nguger pitik? Angkrem pitik. Ki marai ngreget-ngregeti, mulane los. Ngoten nggih Pak nggih? Los pun atine ditata. Kala-kala ana wektu sempat tak maca Quran. Maca Quran wis kuwur Mas Kyai. Ayo maca selawat. Cocok? Aqraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Waca kuwi Al-Qur'an. Sapa sing gelem maca Quran, Quran akan hadir besok hari kiamat menjadi penolong. Menjadi apa? Penolong. Nggih mboten? Syukur-syukur bengi kersa tahajud. Niki ibu Bandungan ki nek bengi do wungu mboten to, Bu?
Nek wungu njuk napa? Ana sing ora basa barang uyah. Wae ayo-ayo ndekem nang kono marang nguyah ngono. Lebar pipis njuk napa? Bubuk melih. Njuk ayo-ayo ngeten niku ora cewek barang, Mbah. Ora karu-karuan. Wis, syukur-syukur nek dalu wungu do tahajud nggih Bu nggih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'atha rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud, rasa hening nggih mboten? Agar menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajat dening Gusti Allah. Ning demo-demo nek ndonga kepengin kasembadan niku sing murwat. Murwat niku napa? Nah, kula kelingan, kula seneng ngomong ngeten iki. Wong Jawa niku duwe filosofi sing istimewa. Aja cok nglanjak perkara sing dhuwur ndak gejlongop. Niku mboten sah diterangake pun maksud. Nggih mboten? Nek ngukur klambi ki yo nganggo awakmu dhewe, aja nganggo awake wong liya. Ndonga ya semono uga sing murwat. Ngono lho yu. Lha kadang-kadang awak dhewe mboten, Pak. Wis, le nyambut gawe awak dhewe niku upama nggih penghasilan. Tetap ki upama sesasi niku nek UMR upamane nggih niku gawe rata-rata karo tengah yuta upamane. Niku ki nggo gawe gayuh sing sekira enteng-enteng mawon. Nah, karo tengah yuta kok kepengin tuku mobil gek mongko sing merke istimewa. Niku tetep mumet yu. Karo tengah yuta niku lembagi ngeten, skor dadi 3 mawon. Sing 500 damel dahar. Sing 500 ngopeni anak lan lain-lain. Nggih mboten? Sing kang 100 nyicil pit motor enteng. Gitu. Nah, kok kepengin tukune mobil kayak mongko sing mereke Alphard. Ayo mau nguliah Al-Fatihah. Ya kono ning mumet yo ning mumet. Al-Fatihah. Gitu. Dadi nek ndonga niku mulane sing murwat. Mosok dulur kula Bandungan kok ndonga ya Allah. Please ya Allah. Hamba meminta helikopter ya Allah. Anjene oleh helikopter ki yo arep dun ki nang nggon gendenge tangga. Yo bahan bakare arep tuku ngendi? Nggih mboten? Kula kepengin tumbas sepur ya Allah. Rile liwat ngendi? Nggih to? Kalen. Ya ora beda. Nuwun sewu nggih. Rondo sepuh. Aku bengi malah ndonga tahajud ya Allah. Kula aliku nek kelingan kiyane Saipul kok deg-degan ya Allah. Ah iki ya wis ora murwat meneh. Ora ngilo ki jenengane iki. Oh lah kok kaya kok cinta ya Allah. Ya Allah. Lah kok kepengin diwayuh ya Allah lah yo. Ngeri lah. Wong sing nom yo antri pola akeh kok. Mas. Sherlock. Mulane ya ndonga sing apik. Ya Bu ya. Tembet ndonga ngene lho. Kula gadah lagu apik lho. Niki lagu zaman biyen Mas Jani. Ning ora tau dilagokke ding. Saiki lagune sudah terbaru. Lingsir wengi kahanane sepi. Lingsir wengi kuwi kahanane sepi. Hayo wong Bandungan dikulina no tangi. Oh ya tangi. Sembah sujud ning ngarsa ilahi salat tahajud aja nganti lali yo astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'ni amalan sholihan
Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafini amalan sholihan. Gilir wangi kakean juru ndareke hati macui. Gilir wangi salat tahajud iso dadi tambah ati. Ayo astaghfirullah Rabbal baraya. Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafini amalan sholihan. Sallu ala Nabi Muhammad. Syukran bil jinan, syukur bangsa ati. Nggih Bu nggih. Temenan pokoke ati ki ngeten Bu. Karo sapa wae keteko sing apik. Ngoten. Wis to. Jangan kau taruh dendam dalam hatimu. Jas yo. Ning yo angel yo. Kadang karo adine, "Lah, ambek adikku dadi gadang, ora bakal nyuwek." Nah, lambe dobleh. Adikku dadi banyu, ora bakal nyawuk. Nek adikku dadi gedang, dadi degan ora tak umbe. Ora legi. Ora ono gulane. Lah temenan kok yo yo. Mulane awake dhewe ki ngono wae, teko duwe ati ki sing los, sing seneng. Mula ati ki kala-kala kudu seneng, kudu bungah. Yo yo ya. Ngene atine ki hawane ora bungah, ngangkluh wae ya kaya mau nika, ndak nyalahke Gusti Allah. Ngono lho. Paham? Temenan, mula ati ki sing bungah. Wis masane ngaji, teko sing seneng atine pun. Nomor 3 ndak ngasek kembengen hidup kita di masa yang akan datang. Jadi masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Lah mung telu tok niku, Mbah. Gitu. Masa lalu sebuah kenang-kenangan, masa sekarang kenyataan, masa yang akan datang masih angan-angan. Gitu mboten? Bojone angen-angen cita-citamu ya warna-warna. Ngoten lho. Ning bisane cita-cita angan-angan kuwi terwujud, syarat utamane pancen ikhtiar lan ndonga. Cocok mboten? Ikhtiar sing semangat, ndonga sing mempeng karo Gusti Allah. Cah nom-nom barang kuwi rungokno. Kepengin ganti pit motor ya nyambut gawe. Nggih mboten? Kepengin ganti pit motor kok mung hawan mung arep nitil Tegal. Cok ana ora ngono iki, Pak? Nek kula kok cok ora gumun to. Alah, mbok pit motor apik nek muni mung rasane iki rasa tampingan. Ora cocok. Nuwun sewu lah yo. Diurip nang tempuran. Niki tenan lho, kula kene cinta karo dulur-dulur tempuran iki krana cinta kula niku. Wis temenan ki pemudane rungokno tenan. Duwe Tegal ombo ciyo dodo peni aja kemedol. Cocok? Tenan, Pak. Saiki engko nek dhewe iki kemedol, akhire sing nuku al singkeun. Temenan lho. Nek kabeh wis diku singkek kabeh. Engko dhewe iki anak putune arep do manggon pripun aja. Ngene mboten? Hati-hati, Pak. Ngono lho. Kula cok ngomong ngeten, alah. Saapik-apike pit motor. Saapik-apike mobil, nek wis rusak kuwi dadi rosokan. Ngene mboten?
nek suwi iki dadi rasokan. Ngono lho. Ning sak mereng-merenge Tegal, Gunturo sedina ping 10. Ora ana Tegal kuwi dadi rongsokan. Ora hehehe yu. Lah maksudnya kan gini, nilainya niku lho Mas, rungokno grek iki lho. Ngene mboten? Ora ana wong sing iso gawe tanah. Sing gawe tanah Allah Subhanahu. Nek mung pit motor mobil ki Cina gaweni bendina yu. Temenan dhewe iki koyo arep diapusi lho tak wae motor-motor anyar. Nggih, pit motor jos ki lho mobil anyar. Ning regane sakmene dol wae Tegale. Lah, wis to Mas, apa duwene disyukuri. Ngoten, cocok nggih? Arep pit motor tuwa nek pancene gen kena dinggo teko diagem. Reng neng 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 neng. Ngene mboten? Daripada didol nggo tuku sing anyar, akhire mumet sasene. Mulane sakniki niku wingi kanca kula ngomong. Kula ndek kanca kathah kan. Wah edan Mas Yai. Apa to? Saiki iki srengenge ora panas. Wih. Nantang lho Kang. Ora. Sing panas iki saiki bulan. Wong edan tak ngerti to. Kok bulan kok panas tenan Mas Yai. Bulan kuwi anggere wis jatuh tempo, panas temenan. Jebule bulan. Bulan ki jatuh tempo. Alah wis tenan ayo lekas saiki ya sing pun kadung tuku sing apik-apik teko dopeni ngoten nggih sing urung sak duwene teko disabari dinikmati alhamdulillah temenin wis leren tempuran stop untuk jual menjual tanah apa meneh karo singkek temenan yuk. Kula ki winginane Kang, bar bodo besar wingin ora salah. Jajal wong lare-lare pondok lak wonten kathah. Men ana kegiatan karepe tak tukoke wedhus Kang. Wedhus cilik-cilik. Karepe men ana bathine engko didol rada 2 wulan atau 3 wulan. Watah yu. Pira ya? 4 apa pira? Lho 4 ki akeh kok ya. Apa njur saka 3 kok 4. Tenan Kang. Lah sing ngarit kuwi tak piket ngoten lho Kang tak piket sing sekolah semene tak piket lah temenan niku mung oleh 2 minggu bocah ngangkluh kabeh Pak wah wedhuse sembelih wae Pak baik bangkrut ke bapakne doang wis rugi aku bos ngono ora iso napa kok kon nyembelih nggih ngenane kon tuku bapakne ngapa sakniki niku ngarit angel pinggir desa niku mun dibeteng kali Cina. Mun dadi pabrik. Ha kali kono lor kono. Nggih mun dibeteng. Lah jejer kuburan. Lah Bapak mboten preso napa? Ben dinten niku sing dipakake mung poring kuburan. Horor kadake horor. Aduh ngameti puring-puring ngoten. Lah kula tenan, Pak. Wah, gajal ngesuk Bapak tak ngarit. Estu, Pak. Wis saiki angel, ngarit ya angel. Kabeh dibeteng-beteng. Saking mangkele dilalah ana bataku beteng kon Cina kuwi ngambruk tak gawa loro, tak pakai wedhus ora doyan. Mulane iki tenan. Sing nom-nom ya Mas. Wis to nek kepengin tetuku prihatin Mas. Nyambut gawe wong pancen dhewe kuwi nuwun sewu diperintah karo agama wae kok nyambut gawe kok. Wa malidunyaka kaka annaka ta'ishu abadan. Ayo do nyambut gawe. Kaya arep urip sak lawase. Sing semangat nyambut gawe Mas. Ning wa mali akhiratika kaka annaka tamutu ghadan. Ibadah aja nganti orang ibadah kaya arep awak dhewe sapa ngerti arep mati esuk lan sorene. Dadi yuk gerakan sekarang tahan hawa nafsu. Aja kudu ndurusi kepinginan. Wong kuwi nek ndurusi kepinginan mengko akhire rugi lan cilaka. Nggih napa mboten? Kula nek ana cah nom, Pak De, putra kok ngomong, Pak, kae lemah jejer desa, pojok desa didol wae gawe tuku pit motor sentak wae. Biasmu ngono wae. Mbahmu biyen truka wis ngoten niku kandhani, Pak. Temenan.
aja diujo. Semoga-moga saged nindakake. Allahumma, karena masa yang akan datang niki Bu, Masya Allah, penuh rintangan, penuh tantangan. Ngene mboten? Lho iya. Mulane dhewe kudu tata-tata. Apa sing disiapake? Siji, tentang ilmu dan akhlak. Ayo pemuda ning Bandungan, eling-eling, monggo jenengan pengalaman lebih luas, monggo. Sekolah lebih tinggi daripada orang tua, monggo. S1, S2, S3, S5, S gosrok, S2, monggo. Ini mboten. Bahkan mungkin nuwun sewu, panjenengan keterampilan lebih hebat daripada orang tua, monggo ning deling-eling, sopan santun karo wong tua kudu digawa. Cocok? Nah, iki pesene kakangmu ngono kuwi. Sopan santun, duga-duga aja ditinggalake. Ngono lho Mas. Tenan. Senajan wis sekolah wis ngasih S1, S2, S3, pengalaman lebih luas, bahkan mungkin mondok jenengan ngaji awit saka Fathul Wahab, Fathul Mungin, Mahali, Bukhari, ya ngasih le maca ngasih karo merem, monggo. Ning nek sampean kok ora sopan karo wong tuwa, ora duwe tata krama karo wong tuwa, uripe tetep cacat secara akhlakul karimah. Ngoten nggih. Semoga-moga awak dhewe yo iso ndedonga. Yo termasuk ndongake para arwah ki penting. Sampeyan aja tenger-tenger. Niki sing do rawuh kabeh. Kula sakniki tak matek indra ke-12. Ora Kang temenan. Aku ora tau ngapusi kok. Kula nek tak matek indra ke-12, soalnya nek gur 6 remeng-remeng. Kurang padang, sinyale kurang gede. Kula wis matek indra ke-12, Kang. Iso weruh Kang, jenengan ana sing gadah Tegal Ombo Ciut, sawah Ombo Ciut niku modele tesih warisan. Nggih napa mboten? Do sing jujur wae Kang, daripada remek. Warisan. Aja ngendika le tuku dhewe. Lha temenan nek adol kuwi pancen percaya. Ah, temenan ora. Hah. Maido Mbak Ayu. Mana? Hah. Maido wis lekas Maido. Hah. Lah nuwun sewu yo. Aja meneh kok Tegal. Sakniki nek kula ndelokake nggih, dalem pundi mriki? Bandungan. Niku lak pekarangane ombo-ombo. Omahe gede-gede niki, apik-apik, gede-gede. Niki mertandake apa? Nek omah do gede-gede ngoten niku dalem ombo-ombo, kuwi tetep pekarangane ya warisan. Lah nggih mboten? Kuwi kudu do sadar lho sampean kuwi. Ora njuk petentengan. Lho. Nggih mboten? Lah wong kula ki ngerti kok Kang, omah niku nek mboten warisan, modele ki mboten gede-gede. Cilik-cilik, cete padha. Yuk kadang yo pintu gerbangnya padha. Renteng-renteng. Niku ora warisan, ning biasane cicilan. Perumahan. Nek sing ngeten iki tetep warisan. Lah kula nak ngomong sakniki ngeten, wong dhewe iki gen ngenggoni tanah warisan, jenengan yo gen ngenggoni pekarangan warisan, gitu. Yuk do eling karo arwahe. Cocok? Soalnya sakniki gek musim, Bu. Ziarah niku do ado-ado. Nggih monggo. Kula ya melu seneng. Bisa do ziarah rono-rono, sae. Karo gawe ngilangke stres gitu. Healing lah. Monggo ning mbok yo arwahe dhewe aja do lilalekake. Nggih mboten? Niki temenan lho sing cikal bakal dusun Bandungan ki sapa, buyut-buyute dhewe ki sapa, mbah-mbahne dhewe sapa wis meninggal aja dilalekke. Kala-kala kemis sore ditiliki. Ngono Bu. Putra putrine putune dijak. Monggo nek tekan nggon makome mbahe, renteng-renteng nang kijing foto. Kuwi penting lho foto kuwi lho. Penting. Wis teko foto lebare minggat Bali ora apa-apa ngono. Ya kira-kira ngaji video karo aku sesat lho. Ngawur wae. Lanjut selfie tok. Foto Zaro guys, ngono to. Lebare. Ya wis story. Astagfirullah, yo aja. Ya diwacake Yasin tahlil. Ngoten nggih Bu nggih. Cocok yo wis rada bengi. Cok, kanca, gaweke lagu Rintihan Jenazah. Bar niki donga
bar donga madang. Cocok bubar madang ora madang wong edian. Yo lela ledong just you anak lanang nandur jagung cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong aku cilik ala cilik ngaji besok gede dadi wong aku ngasoli wasali iman sholli wa sallim iman ala hamad wal ali wal ashabi man qadahada wal ali wal ashabi man qadahada sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim iman ala mada wal ali wal ashabi man qadawata wal ali wal ashabi man qadawata. Saben malam Jumat kali kubur dilek ngomah arep banget wacan Quran sakali. Saben malam Jumat kali kubur dilek ngomah arep banget wacan Quran sakali arep banget wacan Quran sakali sholli wa sallim sholli wa sallim iman wala amada wal ali wal ashabi man qadawata wal ajli wal ashabi man qadawata. Kebangetan temen anak bulan mantuku apa ora wirang macul Tegal warisan kebangetan temen anak bulan manjiu apa ora riko manggon omah ing pekaranganku apa ora riko manggon omah ing pekaranganku sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim iman ala amada wal ali wal ashabi man qadawata wal ali wal ashabi. Satu lagi man qadawata lamun rati wei banjur balik merabas mewai balik yang kuburan mangku tangan ketangisan balik yang kuburan mangkur tangan ketangisan sholli wa sallim iman ala sholli wa sallim iman ala wal ali wal ashabi man qadawata wal
والآل والأصحاب من قضى Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Iki timut-timut lho. Syair nembe niku sifate kagem ngelekake. Nggih mboten? Aja nggugahi bantahan. Nek nggugahi bantahan kadang-kadang malah ribet. Mboten. Mulane niki ana mata kamera niki. Perlu kula terangake. Engko nek mboten diterangake netizen niku lho. Ledo komen, "Wah, tenane, Bro." Bali tenan, Bu. Ini yang kadang-kadang cok mboten ketemu ngakal pancen, Pak. Soalnya nuwun sewu, upama arwah sing bendinake oleh siksa pamane nang alam donya ki kokean dosa, yo ulung oleh pengapurane pangeran, yuk bendina disiksa. Apa yo malam Jumat prei? Ya iso bali ya, nek iso bali langsung dolan nang Kiai Langgeng yo. Ribet itu. Lah kebek Kiai Langgeng pocong-pocong nang kono. Ya gitu. Ini kadang-kadang ora cah nom barang niku lho. Nuwun sewu Mas. Pepundhane dhewe Magelang niku polakei. Nggih mboten? Ayo kala-kala cah nom ki membuat agenda. Mbuh ki malam Jumat apa lah kliwon pon wagi manis monggo sak kobere. Ngono. Jajal sowan durut Mas saka kene. Jret. Cikal bakal saka dusun Bandungan dhisik. Wis rampung mriki, dies medun nang Ratan Gede siji tenggen ngriki niki wonten makom Mbah Dul Qadir. Cocok. Ngerti ora sampeyan iki? Kowe lho sing biyen ana selipane iki lho. Cah nopo jeneng goblok tenan panjenengan. Banjaran. KUD. Dobleh. Kowe iki meneng dhisik. Wong kowe iku candi mulu ra genah kene. Ki sing ngerti iki piye? KUD. Lah ki to? 12 rono niki sing sak ngertosi kula. Kathah banget. Apa melih sakniki ya sowan kala-kala Allah yarham den maksum. Nggih mboten? Allah yarham Mbah Kiai den kathah banget lah Mbah Maksum. Nggih mboten? Wis 12 salaman ngadi wongso Mbah Nur Muhammad gitu. Oke tempuran mau nggih kathah jane kok. Leres mboten? Iya ngupundane dhewe wis do sowan nang ngarsane pangeran. Gitu. Sangka walah sekange kathahe. Sukarmon bablas paring watu congol, Gunung Pring, medun santren. Wis cus Tegalrejo. Badur munggah tut pangkli kopeng labi setan ngene nang. Mangli. Wane kopeng. Ketemu karo impo kamar wis ra karo-karuan ning yo kena-kena wae ra apa-apa lah karo ngasuh lah ngasuh nang kopeng ngasuh ya ora wis tak mangkli medun ngene mboten meneh nang kon bablas payaman wis sange kathahe ngene mboten niki muga-muga ning kadang-kadang cah nom ngerti kandhane ngono kuwi malah bantah. Jare nek malam Jumat ahli kubur til ngomah. Nek petukan lah. Niki lak masalah nek ngene iki. Ngawur wae. Nek petukan. Lah. Oh ya sowan Mbah Den Mastur Allah yarham. Barang ki disowani. Leres mboten ki? Cocok nggih Bu ki? Wis semoga-moga. Soale iki jane nek ahli kubur awake dhewe ora ditiliki iki yo ngancam yu. Jane lho. Pocongke sairane ngene iki. Lamun aku bisa ngono mulih ing jaga mulya bakal atul kabeh tegalku sing isih ana mudiar sampean pocongnya butuh duit butuh royal barang darane ora kok lho temenan yo ya pocong royale ya kaya genderuwo kok cerewet karo peri. Ala ya Allah. Ning asli lho, Bu. Pemene nek pocong lanang, asli. Lah soalé sing dadi medhi kan wedok kabeh, peri wedok. Wedok. Gondel anak wedok. Wewe gondel wedok. Dadi poconge royal. Ngawur. Lamun aku bisa mulih ing jaga mulya
bakal tak tol kabeh sawah Tegal sing isi ono duwite tak sedekahke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Ya ini sugih mlegedu sama entek Tegale bangkrut. Wis sang saya ndalu alas Apyor Narpatinding Karno Kiai Kinar Wangsit Pindho Kumbang Nesepo Matuning awang medarno ngelmu kang sanyata wis wayange kapan-kapan nek sing ngundang masyarakat. Nah iki kan pribadi hitungane ya to. Hitungane iki kula ngaji nang Bandung iki ya pribadi wae lho. Angger pribadi ngundang Saipun rada gedhen minggat rada adoh. Asem ae. Siang rek. Kaya kapan-kapan kadusir tatanan gelut jane. Kampleng iki. Wis angger rada gedhen iku saka kiai saka kono Israel. Waduh. Mangkelake ora teko lak merongos. Deis. Ki wong panas ten jenengane. Ya ora apa-apa. Ya wis ngene-ngene ora apa-apa lah Saipul. Nek pancen rada akeh danane ya teko dadoh apik ora apa-apa. Oh iya, rada moncer lah. Muga-muga ora teko. Tetep elek yo. Wis ndak malah tambah elek. Bu. Jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin lah kita di sini terus ya rada ngopo. Maka hati pikiranku ingin memeluk gunung tapi apa daya. Tangan tak sampai. Nggih Bu nggih. Sepoke donga dinunga. Kula tak ndongake sedulur kula Bandungan lan kabeh sing rawuh. Paring ana jembar rezeki, panjang yuswa, sregep ibadah tetep dalam rahmati Allah. Jenengan yo ndongake kula ya yo. Muga-muga kula ki tetep oleh pituduhe Gusti Allah. Ngono lho yu. Krana sing jenengane kiai ki nek enom wah cobane walah yo masyaallah. Ujune purawane wantri ora tak icep wantri. Malah ngeses. Mulan yo engko kapan-kapan lah ngono. Ngapri. Mulai itu donga dinunga paring ana tetep dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Sak ndukal-ndukale muga-muga paring ana tetep iki nang dalane Gusti Allah. Ya yo ya. Niki sing terakhir ndonga kula langsung apa Mbah Sinten? Kang. Ana ndonga. Tenane. Maksudnya kan ya ora apa-apa kula kan ndonga ora apa-apa. Ning maksudnya kan dongane iki hitungane lemburan apa? Malah lebih borongan lah yo. Borongane cetha bangkrut iki. Ale yo. Ning donga wau tahlil sampun Kang, sampun donga. Wong kula ora krungu sampun. Oke. Yo ndonga yo. Yakin sing ikhlas ya. Yo. Astaghfirullah. Ramal baraya. Astaghfirullah. Bismillah. Ni ilman nafi'a ni amalan so amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad. Indinal awalin wal akhirin nguli sahabat ya jemaah. Alhamdulillah alamin hamdan syakirin hamdan ya rabbana lakal hamdu ya rabb. Kama yang bagi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dzalamna anfusana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Ya Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana ya Allah. Ya Rabb, alhamdulillah panjenengan Ustaz masyarakat Bandungan cukup mulya. Ustaz ingkang sama rawuh paring ana jembar rezekinipun panjang yuswa manfaat masalah pun putra wayang saleh-salehah. Kasedaten keluargipun Mbah Muklas putra wayahipun asedaten ingkang sama rawuh ya Allah. Dalam bimbingan dan rahmat-Mu
hidup agar bahagia dunia dan akhirat, dapat bersyukur dengan Engkau, ridho apa yang Engkau jadikan ya Allah. Ya Rabb, hamba memohon meminta, bimbinglah kami dalam hidup di dunia ini ya Allah. Ya Allah, hamba sadar banyak kekurangan, kekhilafan dan kekurangan ya Allah. Ampunilah hambamu dan rahmatmu ya Allah. Allahumma inna as'aluka ridha jannah syuhatika wan nar. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'al muttaqina imama. Allahumma sya'adahul karamatu subha amwalan tusul teman nikmatika wa tamarika wa sholli wa sallim ngata ma khalaqta wa razaqta tusajjiman birahmati arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Makaten semanten kula Al Jahid Al Fakir Saiful kathah lepat nyen ngapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.